motor tak parkir ki ayo masuk lur. Apik tenan kafene, terus hargane minuman bermacam-macam kopi yo cukup murah kanggo ukuran kafe. Tahu susu ki sing digawe kok susu ku ya banyak. Susu sama kentangnya habis. Oh. Ya proses kentang gireng dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki Desa Ndompyong, Kecamatan Bendungan, Kabupaten Trenggalek dulur-dulur. Pusat Kecamatan Bendungan yen nurut katerangan lokasine ana ketinggian sekitar 700 meter di atas permukaan laut lur. Aku rene bola-balik iki kondisine sepi banget. Kebetulan ki mau rame kaya ana semacam pengajian akbar lur neng pendopo Kecamatan Bendungan, Kabupaten Trenggalek lur. Iki mau jane aku ngenteni supaya pengunjungi padha ngalih, nyatane tak tunggu ana 30 menit sik tetep sik akeh lur. Wis sebagian wis bali iki rame banget kondisine. Oke lur, dina iki aku lagi explore Kecamatan Bendungan, Kabupaten Trenggalek. Bakal tak jak nenggone salah siji kawasan wisata. Lokasine neng ereng-ereng Gunung Wilis dulur-dulur sisih kidul, yaiku wisata alam Dilem Wilis. Jarake saka kene ya sekitar kurang luwih 2 km dulur-dulur. Ngarep ana pertigaan, ana pom bensin, ku awake dhewe menggok kiri lur. Dalane pancen ora pati gedhi lur, pancen kecamatan paling pelosok saka wilayah saka wilayah Kabupaten Trenggalek dulur-dulur. Sisih wetan berbatasan karo Kecamatan Pagerwojo, Kabupaten Tulungagung. Lah pertigaan pom bensin ki awake dhewe menggok ngiri lur. Dalan ngarep ki yang lurus akhire tembus wilayah Kabupaten Tulungagung, Kecamatan Pagerwojo. Videone wis tak gawe beberapa hari yang lalu lur. Kurang luwih ya 3 dina kepungkur. Iki video bajute lur. Awak dhewe masuk sekitar 1,5 kilometer lur. Liwati perkampungan titik terus ereng-ereng Gunung Wilis lur. Desa Ndompyong, Kecamatan Bendungan, Kabupaten Trenggalek. Dalane lumayan lur ya, cuma ukurane cilik. Mobil ya iso, ning yen simpangan salah siji kudu nyisih lur.
Aku dolan menyang papan wisata iki ya wis ping bola-bali lur. Ana yen ping 6 utawa ping 8 lur. Mulai tahun pertengahan 2010-an lur. Mulai panggonane sederhana sampai dibangun apik. Lur gerbange semula kan mau Tugu Loro Ngiwonengen. Lah ngarep iku gerbang anyar lur. Wilayah perhutani lur iki. Dadi kampung-kampung sing mepet karo wilayah perhutani iku biasane diarani Kampung Magersari lur. Sejatine wahana wisatane ya cukup akeh lur. Ana peternakan, terus ana glemping bumi perkemahan, terus ana ketinggian nggo sudut pandang lur. Cuma aku ngrasakne suasanane waktu iki cukup panas lur. Menurutku sebagian wit-witan gede rodok sudo. Mendekati lokasi malah dalane rodok rusak lur. Penyakit klasik wilayah perkebunan. Jadi saka njaba ki dalane aspal penak mengko 100 beberapa ratus meter menjelang lokasi perkebunan milik perhutani ku dalane mesti rusak. Aku gak ngerti nyapa kok ngono kuwi. Iki lur kafene kang dibangun dengan arsitektur yang cukup bagus. Sadurunge nang kafe saiki tak sepil panggonan-panggonan kang menarik nurutku lur. Ngarep iko ana wisma lur iso disewa. Aku pernah takon wis ana yo 3 utawa 4 tahun yang lalu iku semalam 150.000 lur. Mungkin yo tergantung ukuran kamar karo beberapa orang sing ngarep manggon nang kamar iku. Ya cuma takon wae lur. Menurutku iki kondisine kan iso dibuat lebih rimbun maneh lur. Salingku mbiyen iki tau rimbun banget lho. Memang aku mrene pirang-pirang tahun iki ya 3 tahun utawa 4 tahun lur iku kondisine menurutku lho rodok memprihatinkan. Pengunjung mulai sepi. Contohnya dino iki aku mrene iki mung dhewe lur. Kadang-kadang ya petuk 1 apa 2 wong dolan mrene kadang-kadang lur. Ning aku luwih sering dhewe. Sanajana lokasine menurutku recommended banget. Bangunane apik, iso dipirsani dhewe, resik. Mlebune saka dalan gedhe mau ya ora adoh kaya sing tak critakake, paling kurang luwih karo 0,5 meter utawa 1 kilo lebih titik ngono lur. Lagi ana bagian sing ambrol barang. Saiki tak sepilne kaline lur, salah siji daya tarik sanajana yen kaya ngene iki biasa lur. Nang lereng Gunung Wilis wilayah Kediri Nganjuk akeh kali pegunungan sing kondisine luwih apik timbang iki. Pemeneh ki banyune ora bening banget lur, iso dipirsani rada ana putih-putih kehijauan. Kudune yen 3 kan bening, nyatane ki ora pati bening lur. Aku mrene ya kadang-kadang buwening banget tapi ki mau gak patek bening. Padahal 3 kudune bening banget.
Iki lur kondisi kali salah siji view sing sering tak parani. Ngarep iku kafene sing kaya wis tak omongne mau lur, saiki wayahe ngopi lur. Kafe favoritku, bangunane apik lur, gaya Eropa, gaya Belanda lur. Sanajan bangunan anyar, ning kebersihane memang patut diacungi jempol lur. Motor tak parkir ki ayo masuk lur. Apik tenan kafene, terus hargane minuman bermacam-macam, kopi yo cukup murah kanggo ukuran kafe lur. Mbak, lek video iki Mas. Kopi kasar disaring diambil darinya tanpa ampas apa dia. Oh gitu, kopi sini ya, lokal ya? Semua pakai kopi sini. Heeh, ya piye Mas video kuwi? Satu. Tahu susu ki sing digawe kok susu kuwi ya? Banyak. Yang susu sama singkongnya habis. Oh, Ya proses tentang cireng, gambreng, dimsum, lumpia. cirengnya Mas. Berapa? Satu. Mungkin diantar bang. Oh nggih, suwun. Dulur-dulur iso mirsani interiore lur, iso ditonton kaya ngono kuwi apik lan resike. Lur kopiku aku mang V60 kok VGO. V60 lur. Pengen nyoba, aku sadurunge gak tau pesen. Hargane 13.000 lur. Terus cireng lur. Pengen jajal selawase urip. Bismillahirrahmanirrahim. Kalah kanji lur. Lah ngono kok akeh wong seneng ya. Sak porsi ki 10.000 lur. Beberapa pengunjung lur. Oke dulur-dulur, kimang perjalananku rada adoh. Arep tak akhiri sampai sakmene dhisik dulur-dulur. Wassalam. Susah dadi Joko